akal mantan muncan tinon berkekonan suram sorate tanpa jangka sorangan pajari Wauto Sekro Samono Raden Janaka manwak jroning wana ing mangke kepanggih lawan Sang Prabu Jata Gimbal Risang mawe kandrung sabarang kadulu apa televisi Raden Janaka Yo sang raksasa Raden Janaka. Oh, dika Raden Janaka. Raden keparang kula nyuwun tulung kaya dika Raden yo para maju mrene para wijaya opo. Raden Loko Suto blak utang terus terang boten mawi tedeng aling-aling tedeng Raden. Lugunipun kula gandrung ayuyun kaliyan mustikane widodari mustikane putri garwa dika. Ingkang namipun Indah Britik Bratajaya. Peparenga Bratajaya kula suwun Raden. Jagadiyo Bathara Waya Bathara Jata Gimbal yo kono pancen ngene para bojoku para sepupu. Wah dililane Raden iki aduh Sar timangir kakonan suram sorate tanpa jangka sorangan pajaring Raden Yetno sira wujud menawa tak kira bojoku Bratajaya mesti ora gelem karo kowe. Lho, lah kajeng kados pundi mongko ndika sampun mrilaken.
Yo raja bangus milak nih to sebudro dadi kuku bangunan iki to ujungku kaya ngono denawa kaya ngono. Kuku sebudro pendak ora gelem mas iki ora ganti jeneng kita tak dandani. Gak dandan wujud sanoko dina sebudro ora ngerti sejatine sira. Wong manut tak dandan sawetara wujud satria pangkat Pandhawa Janaka. Jebres kaya Janaka inggih Raden kula sampun dados Janaka ya. Kowe tak kandhani wektu dina iki mesti Sembadra goleki kowe. Kowe mapan ana alas mengko bakal ketemu karo wujuding Sembadra bojoku. Oh nggih, nyuwun pamit matur nuwun Raden, matur nuwun. Bagus orang jamak. Oke iki cintaku lek Raden Janaka piyantune kek yo iki piu bagus bagus.
kok bagus ulang-ulangan jagat ora genep loro kok ora kaya wong iki opo bener Raden Janaka ora mengkono apa bener iki Subadra inggih Raden kula pun lanjut ora kosong wong lanang lupa mesti sak maya-maya terus ora pamit wong lanang digandrungi karo wong wedok terus asale mlengos saja ngenteni bobot tresnane wong wedok Subadra wonten dawuh aku kangen karo kowe kula ki kangen sanget kok pirang dina ora ketemu kowe katon ae kula ki sampun kangen kok piyu-piyu Raden menika wonten ngalas kados ngeten jeneng wong kangen terus kepiye aku yo kangen karo kowe wong ayu wis pirang-pirang sasi ora ketemu jebule bojoku kok tambah ayu banget tobat wong ayu nek kaya ngene iki dadi dhewe sapa iki kagungan iki panjenengan Ndara Janaka Raden Arjuna Raden kula sampun kapang sanget Raden kula kepilados karo paduka Raden iya wong ayu wah mikroto aku Raden Janaka pembalipun jodoh lawan Subadra jodoh gini gore gandrung wujuding si Subadra kawat Janaka nanging yektine kok embalipun jodoh gini ora kempet ora kuat ngampet kridane asmara giya dolanan kridane asmara ning pinggire alas go mliwang-liwung boh dadine jodoh gini jodoh gibal Kang wis dados Janaka lawan Subadra yektine tunggale kakange karo adine dikira Subadra asli Janaka asli yektine jodoh gini jodoh gibal adom asmara wong lanang seneng wong wedok seneng wong lanang wis ora kuat ngapet dandan kanopson najan ning alas gong liwang-liwung parandene yo iso menyangi tobat kok ganteng koyo diayi wong ayu koyo aduh mampun nakal wonten tongga mampun kesosok enten mengke mendae tenare liwat mampun wonten ora diberi manten ora kene bae sampe niku mampun kula sampun wonten tiyang iya dadi apa isi ayo mampun wonten tongga koyo tresnane angel jama kula sampun wonten kula sampun mampun iya tongga iki sedina kasih Karo aku saresmi jodoh gini jodoh gimbal buat putra gandrung wong seneng wis saresmi lanang karo wedok ini Bebo Janaka lawan Subadra wis bakal jati wujud sang jodoh gimbal cilik tobat
Aku yo gumun wong wedok yo gluyuran ae. Angger wis bodro tenan jebule adikku coto gini. Kok piye koyo ngene iki? Kok piye koyo ngene iki? Aku koyo ngene batu-batu kok koyo ngene. Kok iki aku ki piye koyo ngene iki? Aduh piye kok lu piye kok lu iki? Aku terus pilakonku koyo ngene. Wijone Subodro tak perlu ning alas aku dadi Janaka petuk Subodro teng alas jebule adikku wedok joto gini. Tak kira yen Subodro lho lah terus pripun? Lah pikir kuwi Subodro aku seneng karo Subodro terus tak kono kae. Lah dalah. Dek niku mau didengah-dengah derek niku. Iya kok adikku tak kono kae kok yo gumun kuwi gini kok yo piye to yo gini. Oh yo sapa ning aras ya terus pripun ngono kuwi. Monggo saiki joto gini gerbine mar cabang bayi baru bau dute-dute geteku yo darahku. Kok aku meleng karo kowe. Sore anakku sing tak titis ning gone adikku joto gini kok. Sore betul lanang jenenge kala sreng yo kok. Piye nek terus piye? Wong masih kok mangan adine dhewe terus piye? Nek yo enek kok lakon kono kuwi kok. Dulur mangan waris mangan dulur. Yo umum enek kok piye kok? Kok ngene joto gini nglairke wis borong wonge apa aku tak golek Janaka kok ora paten aku Janaka. Bantuan haruno Madure kan muga hapus raga iku tenane.
gunjing langit lan jange kali Kanjeng Rama kula ngaturaken pangudi kunjuk paduka Kanjeng Rama ya anakku bocah wedok kuntul winanten tak tampa kuntul winanten wonten pirengan dawuh Kanjeng Rama wis dadi tembunge putra nyengker karo sedulur gagak buka sapura kadang nyatane gagak buka anak kadon-adon sapa sing iso ngalani gagak buka kukupane anakku wedok kuntul winanten nduk lilakno atimu tetapi Balaksana ngomong iya yen ora ya ora yen wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi wong kang becik bakal kepitik wong ala bakal ketara ude darmane utamakno nugrahane Gusti kulyakno negara gedhe pitu iki lho Guru guru kula mutusa santri Kanjeng Rama sing patunden kula sembah kula namung saken dawuh paduka Kanjeng Rama kula badhe jagi kawibawan garing gending pitu sloga imo kakak buku wonten dawuh para gati tetep kula sakadangmu wujude kodang birang lawan kadangmu kabeh papat sing dadi wujude tulanggane wong 40 Batang Winanci lawan modal gagak bukulan sedulur kabeh tetep ora nggon maraya adon-adon jago cara Adiku sing gagak perkoso adiku sing tak tresnani Yayi gagak buka ora tau ngomong Yadi ngalah katon-aton mongko pun kangkang betul minanten Yayi ampun jaluk marang Yadi kudu bisa milih ngiwon ngarep lawan kuwi aja ganti pun kangkang mengko kinuput dening satriya kang ora jejeg ateke yo Iku muga teki aku mengko bakal adon-adon bisa boyake bayuku Kuntul winanten wujud satriya nayakan praja Nalindra iki ngayunaken Dewi Kuntul winanten sayembaranipun ngalahaken gagak buka nanging datara kang saka nggo mulya tanggal gagak buka prapane Werkudara langit Lagi-lagi jagi kali Ibu sopo Aku wah ini Werkudara ini kaya Werkudara aku saya Werkudara coba ceritaku
karo sulit didoyo ayo tampar iki tape wojo Bukur iki bakle iki nonton-nonton pojo mau tutup apa jangan ada sang perkudoro nang nyepir malah kumpul nyawi silang gotor tak kulo dari siadi nuku saya boro tadi kan kakak buko nih bahkan soko nanging mangabar mau kumpul nyawi si nawat siadi kan kumpul nyawi kawan godong jakulu nambah kekuatannya si Werkudara sebanjur wis tutup no aku mengkok bakal kakak buko tunduk mau karo siadi yang ini Raden kula pasrah donga. Demi paduka Raden ingkang pimpang samukawis pupu saya Boro. Kula borong pasrah dhateng panjenengan andika kula andika kodhak binorean. Dandang winanti nanggo gagak buka kuwer bang ibu kula kontur sinan yo beneran yen ngono. Tadi ku gagak pungkung Udang piluran jalan Bangun winanti swadha wis pasrah marang para mantu yo aku penitik kaya ngopo sijine putra dewa ki wong kaya ngopo Raden Puntadewa. Iya, aku Puntadewa kok mriko sinten. Aku terus Dewi Kuntul nanten. Kondange Prabu Puntadewa legawa lila legawa lair terus ing batin. Apa paning kekandhangane wahyu ketentreman aku Kuntul winanten. Lilang ora bakal angkok-angkok jagat luwih dhisik apa kowe kandhang wahyu ketentreman Kuntul winanten bakal Bathara ing Bathara Jagat
Sebuah iki kang dadi kandhane Kuntul Winanten Puntadewa sampeno prayitagung kuat kanggunan wahyune katentreman. Aku Dewi Kuntul Winanten yektine aku wujuding membane wahyune katentreman tentrem keluarga Pandhawa tentrem keluargane Bapak Narto sepuhan. Godhong sang guru pramutusa santri Raden kula tiyang sepuhipun Kuntul Winanten wong tuwani gagah buku sampun dawuh Raden panjenengan kuat kangge wahyune katentreman wujud Dewi Kuntul Winanten mandur nganggo pati Raden kula salindra jroning pitu Sang Prabu Jayaraga Jayarasa kula badhe sumitreng kali Pandhawa Raden Puntadewa. Kowe keton kurang aku dandan aku dadi